sami rono amre sekar gadung kongas gandanyo mawe raras renane ngandriya Kutha Mataram. Yo.
yo yo Huh? ya oh ya Huh? Huh? Yo, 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 yo. Huh? Eh? Yes, iya, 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 iya. Siap, siap, yoi. Jembatan merah sungguh kakak berpagar gedung indah sepanjang hari yang melintasi silih berganti. Biar jembatan merah andainya patah, aku pun bersumpah akan ku nanti dia di sini bertemu lagi. Jembatan merah sungguh gagah berpagar gedung indah sepanjang hari yang melintasi silih berganti. Biar jembatan merah
Aku pun tersumpah akan ku nanti dia di sini bertemu lagi. Bakso kuda Mataram ya. Yeah. Huh? Ayah. Ya, ya, la. Oh, Yo. ya, oh, Ya, Ser. Ser. yo. Hus. Ayah. Iya. Huh? Ayah. Tresno kang sejati katyo mimi lan mintuno senadyan susah senadyan bunga kembange tresno iku Bunga susah bila tak tunggu daanmu antu seliramu kapan beri hati rasa tresno senajan ora triko jati kang sejati ono sajroning ati. bunga Iya. susah Iya. bila lintang rembulan saksi abadi tresna
sliramu kapan bali hati rasa tresno senadyan ora cerita janji kang sejati ono sajroning ati bunga susah dilakoni nadyan ora janji lintang rembulan saksi abadi tresna yo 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 ya yo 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 hey ho Yoi. yo Sugeng sonten Mas Gatot kalian Mbak Ayu. Juga iliseng sonten Mas. Nggih, ngasih lali Mas Gatot. Awak dhewe durung kula nuwun karo Pak Ah iya Mas. Sugito. Dhewe iki lumrahe tamu ki kula nuwun ngono ndak pamit ki ya ora isin. Nggih, monggo kula nuwun Pak Sugito. Iya Pak Sugito, kepareng. Matur nuwun kula sak rombongan sampun pun timbali dateng Pak Sugito sak keluarga. Iya. Mbok menawi Pak Sugito gadah wigati Mas. Nggih, wigati sipun menapa? Ngitanaken. Ngitanaken putra napa wayahipun nggih nggih. Papunten iki Bapak menika putranipun wayah. Wayah nggih. Oh, Ingkang nami Yuda Mas Yuda. Aza Pratama. Nggih. Wah, jan asmane jan luar biasa Mas. Ah, sesuk mantenan ngundang meneh kita iki. Nggih, mugi-mugi anggenipun kita saged lancar enggal mantun nggih Mas. Amin, amin. Nggih, Nika sampun apa dereng menika? Sampun. Oh niku tasakuran nggih, sampun. Mugi-mugi enggal-enggal mantun. Ora aja pulih ya Mas, bola-bali nek aja pulih nek pulih ndak tak menyang supit meneh gitu. Nggih. Menika pun matur nuwun kula sak kanca Amit sewu nyuwun pangapunten belajikan wonten mriki nggih. Menika pun suwun keluarga ageng Bapak Sugito dalah keluarga nggih. Kepareng kula sak kanca caos panglipur sawetawis lan kula matur nuwun sanget. Nggih, matur nuwun sampeyan kepareng nimbali kula sak kanca menika mijil saking Krebet Sendang Sari Pajangan Bantul Walah kaya jenengan niku ya ado-ado niki jane wonten ya riki Mas. Heeh, matur nuwun menika nggih nggih. Lajeng monggo lajengaken. Nggih, monggo Mas Gatot lan Mbak Ayu nggih nyuwun tulung mangke dugi sak bibaripun pokoke Iya. nggih dipun regengaken. Oh nggih matur nuwun. Nggih siap. Nggih kepareng kula sak kanca. Oh gitu. Oh nggih Mas Heru Cahyono menika putranipun. Oh, Mas Yuda Arya Pratama menika putranipun Mas Heru Cahyono kalian Bu Ika Kurniawati Mas. ingkang dipun laksanaken wonten ing dinten Jumat Paing 30 Mei 2025. oh nggih pagase iki wis Pagas wingi jam 1 jam setunggal. Nggih. wonten ing dokter rumah sakit PKU Muhammadiyah Yogyakarta. Nggih Mas. Ini mereka alamatipun ngendi Panda napa Pandu tadi? Pandu, Oh, Pandu. RT 79 RW 23 Hargorejo Kokap Kulon Kulon Progo. Ya Nggih, yo Mas. iki ya sak dhewe pokoke sak kamar-kamar yo dipinangkani panjenenganipun keluarga. Iki ya iki disungken nek syukur sapa iso ngerti kok awake dhewe iki oleh berkah saka Mas Heri ngene iki karang sing gondang iki Mas Heri ya. Mas Heri dikemoke tayo ngono. Heeh.
Yes, yo Mas yo diatur ke. Apa Mas, monggo. Mawar kuning semangga sesarengan beksa kuda Mataram. Ayo Mas, pakai Mas. Telaku tapi sarono tanggane wuyo mangkene rasane kang lagi mati tandurane tansah tentrem gawe tentrem muga-muga terus grembaka terus dadi sarana tambane wuyo mangkene rasane kang lagi mati tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus grembaka terus kuda Mataram yo.
ya. Siap nih luar biasa. Sesarengan bangsa kuda Mataram minggu yang wicil saking Kreput sedang sari pajangan Pantul Ngayu Jakarta. Budi dawuh saking keluarga bobos kita dalam keluarga. Putri satu menika sesarengan konco-konco pengrawit ingkang sampun wah luar biasa sekali loh. Ngasih kene bingung. Ya. Nggih. Lalu gimana nih dengan santan menika makarya suasana kalian audio sound systemnya Cipro. Audio sound system luar biasa spesial. Terima kasih untuk sore hari ini. Ya cok, ya cok. Orang yang senang diamuk Bali. Oke, Pak sangat. Sedulur lanang, halo Mas Heri, ini Mas Heri. Ya, wis luar biasa sekali. Matur nuwun sangat, nuwun berkahi Mas Heri, matur nuwun ya. Dalam? Oh, ninggal katresnan nggih, request engko ndakane ra gawe kopi aku biasane. Nggih, matur nuwun. Biasane ana kopine Pak Dik gini biasane lho Pak Dik. Ora nyuwun iki biasane ana nggih. Nggih. Iya ini kaya wis bruwet. Wong ya kita ya sarapan kok gitu. Iya. Heeh. Iya Mas, tukang lampune urung teko Mas, mengko Mas. Heeh. Tukang lampune sing dhuwur wiyaga Mas, yen dinyalaken ning sing ngendang ketok sing bagus iki men ketok. Oh iya. Panggung dinyalakan Mas, minta untuk tukang lampunya Mas. Heeh. Juragane lampu. Mas. Heeh, juragane lampu. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan panyuwunan saking Mas apa Mas? Kae delok tangane kae wak-wak ning sak kae ngopo Mas? Oh, bapake Mas Budi, ha? Kae tangane kok sing siji ning sak kae ngopo? Kae meng gatel ngene iki ya, Bro. Bro Mas kok cuk kowe iki jan lemat banget nih Mas. Oh, nikah siri sih, nggih. Nikah siri ini nggih sabar nggih. Oh. Ya. Ora resmi jare, ora resmi rasane ya.
Karena tindak mriki Mas Gatot nopo mboten salah margi kabare sing tak tampi sampeyan gandeng putri jare rondo anak siji Andika menikah siri Karyan nganti kondo ojo waton sujono mugi enggak yen ora percaya deh atur kumareng ke sira aku bakal prasono muga enggal namangi praloyo yen sumpah mandimes akeh wong kang padha mati pancen wis tak ngakoni yen aku iki durake mati ayo yo diaturke wis marem jo wis wong lawasan ki heeh wejane wis lawas ki tokat ya Mas ya ayo setuwo ning Jatilan iki ya ngene iki biasane rem video ora sal ya dikasih ki mau panyuwunan saking bapake ya terus ditarik iki jam waktu sudah menunjukkan jam 5:04 oh satu lagu terus tarik ya Mas ya iya Mas ya ninggalkan tresnan saya sesarean bekso kudo mataram ayo krebet sedang sari pajangan batul ayo Jakarta Jepro luar biasa terima kasih putra kasih nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan beli moga-moga Gusti ngijabi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuwing muni jaranan
Jadil lan beksa kudu Mataram jaranan jaranan beksa kudu Mataram yo yo aunono widono ono hatta anteni ing pinggire retno bebasane mung katon katon sliramu wae Ojo lali pawelingku Muga mono janji-janjimu Kang setya satuhu Hatta enteni nganti sakilingmu Beksa kudu Mataram wasik cok asik no krewet sedang sari bajangan patul luar biasa nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi Muga-muga ngijabi Sukepan anggonmu bali Bisa kumpul kaya tuwe nguni taun nono windonono tak enteni ing pinggiring tresno dalem mongko bebasane namuno katon ngono wae Ojo lali pawelingku Uga mono kemes janji-janjimu Aku kang setya satuhu Tak ngenteni nganti saelingmu yo beksa kuda Mataram Tarik mas. yo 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 yo
Bokso kudo Matakyun. Wah. Yo. Wis. Yeay! Wah. Ha. So Yeay! Wis tolak balak ing sekolah Aduh sang yai anggrake toto sesaji Kanggo srono ngenira langsung pamuja Meminta nugroho saking Yang Widi Kang pencekel titik kang ala bakal ketara sesanti rahayu bangsa kuda Mataram tetep maju tarik kok Aduh sakit pak. Yes. Kode. Lah isih Mas, isih mendonong Mas yo. Yo. Wis kok wetan dilolak, bali wetan sok kidul, dilolak bali kidul. Alah kok wis kaya nyake ngopo gitu. Boleh sia-sia yo, Mas. Oh ya, ramesan. Yo Mas yo. Lan satelit sekuterno kolan kinjen
Mas dikasih Mas yo, Wiso Tresno Mas yo. Yo salon-alon Mas, sabar Mas yo. Isih awan Mas. Surojo, orang ngantin-ngantin dia tadi. Sumurupe ngasurya wayah sore mandung katon lelingan kaya merengi atiku rasa gelo tambah tresnoku ilang putra. Seliramu rapi sotaan tepi anehnya tane seliramu rapi sotaan tepi Yuk dikasih kelinci ucel ya.
mergo aku anggoleki sing tak tresnani kelinci ucap jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beto aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana masih kaku mas lemes no mas yo wes urang mas wes lemes aku yo ya wes lemes yo waktu menunjukkan aku ngerti bahwa kayak gini salah kemenai iki mesti oh iya iya mas yo apa mas oh iya mas lagunya karena nyanyinya selawas tuwek tadi gitu no lagunya sing lawas-lawas tak ingin sendiri sesarengan bekso kuda Mataram iya. Ora pengen dhewe judulnya. Iki lagu anyar ning kene ngono macam. Sesarengan ya. Ndak ayu ya. Aku tak ngasuh itu ya. Hah? Oh, sumuk. Ayo mas Aku masih ngono kae lho ya. Kok malah kemayu kowe to Mas Romangsa kowe. Aku mbiyen nyar wedok Mbak, ya tagel murah ya ora payu kok Mbak. Mamakmu mbiyen pengen wedok. Wedok. Yeay, yo. Aku masih seperti yang
aku berikan kasih sayang untukmu dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sedih. Aku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih kurasa kau kasih, kau sayang. Malam-malam ini aku sendiri. Aku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih kurasa kau kasih, kau sayang. Kau kasih, kau sayang. Tarik Mas Yo. Yap, yap, yap. Bakso kudo Mataram Co. Desa wisata Krebet Sendang Sari Pengajangan Bantul ya. Awin Norosito Solaye Anuju Krono Anuju Krono Wiwit Sundir saya ing letet ame Sukorno kang pono menyarso sonder anglele yang kumlebat ing awan-awan. Oh ya, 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 yo setan ora doyan, demet ora duit kondur. Wah, meneh mas yo. Siap, yo. Saking sedaya saking sedaya kadang saking kanca-kanca bekso kuda Mataram marasulan tutung ewawon samangke tasih kalah jenengan pangki dalu kira lagu tabu do isak kita pinangi malih wonten ing season ingkang nongke kalih wonten ing season nika kasuwun kula modal kadang sumene sawetawis kanca-kanca bekso kuda Mataram ika bisa saking Krebet Sendang Sari Rajangan Bantul nyuwun lagi tendang Pak Tutul tutung ewawon mangke pinangi malih wonten ing samangke dalu kula sakonya marasulan malih dijauh saking keluarga bos kita kala keluarga satu dulu
Ya